liwat langning karangwana kratang tamuncar
Oh, sikile gringingan yayak sik. Nah, coba nyenengke Mbah Kakung kok Mbak Jalan. Cedus. Pun diutang piro kae? kula ndak dadi ra penak ngene iki ndak. Pun saiklase mawon pun lakum. Nah. Yo Kang santai kowe lah. Nang kratan geger. Lho. Kakung ki ae lali kok. Heeh, piye? Kula ning sisian kok. Dintokke dibokke neh. Saiki Pripun rung beres pripun? Dereng beres. Dereng Pundi? Sampeyan pirang-pirang dina ora ono teko, ndang petok ae dicegat selamat kok. Go anu, ayo wis to. Urung beres jenenge. Jenengan kok yo jelek diapusi pisan kok yo. Sampun kok matur nuwun nggih. Kepengin apa malih nggih. Nggih, sehat Kong. Sandale kari sandale. dituntun. Sandalmu lho sandalmu. Oh alah. Bocah. Ya mau ngertine 10.000 ngertine 100 ya. Ora iki 100. Cara kakung ki ngene iki 100. Iki cara dheke 100. Matur nuwun. Suwun ya, Kong. Disawer 150 genep. Ben. Iya, Mas. Njake bocah sing halus iki, sing ayu. Ya, Wit. Wiwin. Anu nduk apene dipateni sik. Ya beken. Karemu kono gawanmu kono aku nek njaluk yo ora dinae. Golek mik dhewe. Momah wis duwe borok mik. Urung duwe. Urung duwe. Wis kinis-kinis yo. Nek prawan ngene iki nyekel mik iki saged yo piye, jijik-jijik piye. Beda karo kowe ya. Beda. Kula riyen yo ngono, Mas. Piye? Dicandak bojoku pisanan yo aku nyebut kok. Wih. Ping pindho menang wae terus. Ping telu Deprok. Selamat pagi. Selamat pagi. Jewan iki penontonnya tasih full. Oh, tasih full luar Tentene sing biasa. ayu kok. Dan jenengan lanjut cantik dong. Ayu nang biyen. Udah saat niki Ora. luntur. Loh. Sajae niku enten sing komen sapa sing jare sing nyawang jare ayu. Weh, cahidan. Apa nggih? Tak kira nek larene jenengan. Tutuk. Oh, sanes to. Tuh. Apamu kan? Bermirip nggih. Nggih. Lah bocah iki ya Allah. Nggih, monggo Mas. Kayak dulurmu kok piye to, Plis? Heeh. Kon rene mek melu nembang apa ngono lho, Plis. Niku sajae pengendalian jenengan. Ora cet dulurku lanang deh. Lah iya. Tak kira nek cepres lopan. Mek melu nyanyi kene apa lagu. Barang gandrung laras ada. Apa kurang gede, Mas? Apa aku kurang hati? Kurang gede no. Apa aku iki kurang sayang? Katane tresno ngambang, kabehane hatiku bimbang. Sing tak jaluk ngertine yen tresnoku mung karo kowe. Ora ana liyane ning hatiku mung karo kowe. Sawangan kae sawangan
buntut barang. Kayak buntut barang. Sampun. Bocahe cakrak-cakrak, dicek do bujang kabeh. Oh, iya. Kowe Dik, jaman perawan ya kaya ngono kuwi, Plis. Kayak sapa? Kaya Wiwin ngono ki. Boten. Lah kaya sapa? Aku dadi perawan ki loman kok. Oh, Roman. Nah, nek ra loman yo ra laru wis. Ora temu warung Mas Slamet di Gede. Nah, nggih. Nek gur pati-pati ngoten niku lak umum. Nek kula mboten. Ya, apa kowe? Aku diring polisi ya. Ketekel hansip ta? Nggih. Weh. Lagate murah ngirit.